di pripun Mas jenenge lagu janjine piye lek ngene iki arawake dhewe ngelingake karo awake dhewe pripun nek janji iki kudune ditepati kudune ah ngaten nek gandengan nek sing rada dendeng ah raja kuwi ya rada keseh iki ah ya wong akeh ya Kang ya monggo keh ni ora apa-apa dimong wae nah iya sing penting ya sana aja dibaleni iya ya do
Trikonco Campursari. Om Gung ingkang Palaka Swaha Bhra Busana Nira Lir Surya Wedalira. Saka wing culonidi arasa madang ijagat tuk mung obaning sabucak ing wukil merbabak bang subirat kena soroting Surya Soroting Surya nampak megolan gunung gunung. Hey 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 yo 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 yo. Kapier saswarani pon merombak. Sing sengkut jatir Anza tinggal kapaya jatir Ini semua gue kaya kelas Mimbuhi kuncaraning musa mewah bangsa.
ngaturake wilujeng dalu sagung pratamu kinurmatan yang sampun parang rawuh. Sungkem sang prikanca lan budaya pamitan kebudayaan Jawi swanipun campur sari citra mandiri mijilipun saking ladan pengging banyu dono bayu dari yang dipun pangasani katangluk kinasih anenggih roko mas wis min surabantala mugi kepareng katampi kanthi sukarane penggalih wonten ing aldangan ratri samangke campur sari citra mandiri mijilipun saking pengging ladan banyu dono bayu dari swanang abiyantara wonten ing aditrota sakurat parkian mantu yang sampun binengku saking widipun Bopo Sudarma jisan Ibu Sumini kang lenggah wonten ing sanggi Pengkon Tambirjo Kecamatan Toroh Kabupaten Grobogan anggenipun sampun bareng Mahardika Joko Ambayang Karisiwi anengipun anak Mas Bagus Agus Puryanto Duyanto yang sampun kewareng anjatuk rami anengih mustikaning Ayu Setyaningsih sagung pertama sejahan suanipun campur sari citra mandiri wonten tinggal dengan dalsa wangki mugian datus akan suku panglipun sama tawis kata dumateng sagung pertama sampun debareng anges treni menggah adit serta sakuran wonten tinggal dengan ratri puniko wonten sekawan widuwati utawi sekawan seniwati yang dari akan ada yang suanipun campur sari citra mandiri karang badik kulo tepanges tunggal bagus sariji saking sebelah kiri ini pun Mbak Ayu Siti Solekah semoga Mbak Siti bina rahmat sih. Selanjutnya pun senimati yang ngonggo kali ini pun Mbak Yayu moga Mbak Yayu Seniwati Kang Otigo Mbak Ayu Novita Sari moga Mbak Sari menggah jangkepipun kanca widuwati yang ombo sekawan ada nggih biripun Mbak Sparti moga Mbak Tarti pindah mancengan jangkepi suwanipun para kanca widuwati sagung pertamu dal samangke kula pun Sunardi Drajit ingkang nderekaken sawanipun kanca-kanca citra mandiri ing wasana ambok bilanginipun caos panglipur Purwadya ngantos ing kusana kirang ujo prana lumantar kula prikanca citra mandiri yun agung samudra pangapunten menuju dalu sugeng amyasaken citra mandiri yo I'm
matur sembah nuwun. Wah, gumyak. Sing mengo aku po sampean. Iki sapa? Manut wis. Manut. Sampean. Lah saiki aku pengen anu, pengen krungu suarane sing Tarti. Iya. Oh, iya. Nah. Bawange gali-gali kae kok. Monggo. Anu to. Iya ra. Iya. Seliramu rawuh. Nelah sama tadi. Pripun? Kok jenengan ini lenggahi piye to Mas, tak kan ngancani kene lho. Kok nelah sama tadi? Lah iya. Nadane kan nelah sama. Jambe nopo cahyu wis ajake nelongso menurip lan jenengan lunga terus lho Mas. Lah ngaten to Pak, lungane rata-rata apa kurang lekku maringi. Lah iya ya blonjone kurang iki barang iki lho Mas, bruk petutuk sepetutuk ya tak kake kowe kuwi nek nurut aku di piye kuwi nek blonjo ra kurangne kurang siji kuwi apa jempolo. Oh jempolo. Jempolo ki apa Mas? Eh jempolo apa iki lho wayang lha iki lho. Iya. Lagi gila di. Pangis kangkebak tetongo. Nangis neng karundung. Iya cahaya. Siramu milih awakku, ngasih keloro-loro uripmu. Ngantek rontor-rontor. Rontor-rontor. Aja kaya ngono kuwi. Tak pilih dunya Jeng. Masih sing lenggah iki lho. Heeh. Dilebokke dangdut lagune pripun? Oh. Sampai
piye? Napa, Pak? Bapak iki areng guyu ra sida. Kados pundi? Engang niki to? Lanjeh to. Nggih. Ya. Duh Gusti ni hancrah engkang bos pi taro wah suarane sing utuh kaya ngene kok jaring aku iki oh la wong aduwi jiwi tenang kok maliki kagem Pak Darmaji kan ibu menika bawa katur niki mau bawanipun bawa apa iki nek ngene iki mau sing aku Mas. Sik tak rampungne sik ya. Oh iya. Monggo. Dinadi. Pripun? Ngrewake suwane sare karo drok menara lho. Oh iya. Yes, kono. Trandek bengi ora ya? Juragan campur sari ugi. Napa Mas? Kelingan niku Bapak sinten mriku, Pak? Nggih, karawitan. Nggih, karawitan mriku. Nggih, Pak Parjono. Bapak Parjono menika sepuh karawitan napa niku, Di? Mustika Laras. Mustika Laras. Nggih, Pak Bos. Kuwi tekan ndi kok, Di? Halo, Pak. Oh, lah nggih. Juragane napa Puspita Laras? Mustika Laras. Nggih, Pak, nggih. Kongas gandanya yeah. Mawi raras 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 renane ya apa Pak Yung Melu nih sari ngono gitu masa yang aku wajah ya ribor Pak acol ini kenapa Pak aduh Gusti kula aja dibaca Pak ya Allah ya Pak Neman tau Pak Pak kula tersih gadis loh Pak iya oh enggak kula tersih 16an oh Langgami pun angen tani nggih Mbah. Oh iya. Yeah. Aku ngenteni tekanmu. Oh,
Masa rada ning ya masa mundak kok iki. Mundak napane? Mundak. Buantere ter ya mundak. Luke, bantase luke. Nggih. Buantere karo yuke jan. Mas Nati. Pripun? Pak iki sajake seger men to. Sinten? Nggih to, Pak. Ala ya. Apa to kuwi? Kledyang kledyang. Joko tenan kuwi. Sing paling Joko iki sing ngebas lho Di. Sing ngebas kuwi. Wah, aku Joko tenan kuwi. Sing pundi? Sing ngebas lho. Iya. Wae mudeng ora karepe Joko kuwi. Joko ki apa, Mbah? Kerep mujo pusaka. Nampuk. Elok nek kuwi. Engko sing omah ki ndi pusaka ya arep pethel barang ngono kuwi dibuka. Oh, ngono ya. Tak jaluk jo. Sugih ya selak arep. Boten kesesat to, Pak, nggih? Rasah nyeng kok. Nggih, tos ya, Pak. Tos. Langit mendung, bajing loncat nganggo intro. Wong sugih iki. Wae Oh, selepe 8, Pak. Waduh, berarti beruang nggih, Pak, nggih? Beruang piye? Maksudnya banyak uang ngono lho, Mas. Banyak uang ngono kok beruang. Aja di Joko ora kleru nang kene iki. Oh, gitu. Mosok beruang. Wow. Yo di. Lah iya. Oke.
Kok dikira beruang kutub. Kledjang, kledjang, ngai. Konco-konco setelah main diri ini tumonjo tenang ya dasari mas besi menikah manusia serba bisa gendang pinter bawa ya alus suwantani pun gandem apa mana niki wayo nyuling di saget begini-begini mboten telat apa mana niki wawo sing di sebuli apa jenengi harmonika ngusik gini gunakan musik liannya alat musik nopo mas? Lho, adol kendang ya selaki yono ini namun dibangkrut. Oh ampun disade. Ampun disade mbak. Gak golek pangupo jiwo. Udu iki kok nih, iya mana emang. Oh maklaran, ngge. Luput pisan kena pisan. Luput pisan kena pisan. Yen gampang luwe gampang Mas Narti, mau mboten pamundutan mujiwat nggih Mas? Mau bapake wau kayu yun. Oh nggih. Pak Darmaji wau. Bapake mriki wau mujiwat. Bapake mujiwat. Nggih. Oh nggih. Eres. Yen angel, angel kan langku. Tan keno ti. Numbas harta matur sembah nuwun Mas Besmen Surabantolo langkamipun Kayung Yun dudur kaya kemburi anget wak iya katur dumatemipun Bapak Darmaji dan Ibu Raden Nyelak Bapak Darmaji semoga langkamipun iya Semarang asik iya iya naliko ingsun katemu mring sira
nalika kuwi iki ya kelingan jaman aku arep ditimbali rene piye di. Wah, sampeyan nate timbali mrene pripun? Ayo arepe nampa porsket kene Pak Darmaji wis. Iya. Jajake bakso sik lho, ora elo. Wah, jajake bakso sik. Iya. Saya niki cetak kaya saya rambut linding. Wel. Niku nggo mbok Dep. Sampeyan niku bakso spren-spren kok ya isih wae to, Mas. Oh, lah iki bakso sing kene iki mat. Niku baksone nggo mbok Dep lho, Mas. Oh, ngono ta. Lebokke kulkas aja. Ya diwet-wet kan ngono, Kang. Iya, kene freezer. Iya. Freezer. Iya, Dek. Di freezer. Kedene ngon kupas langgam kayung yun kapiarso suanipun diajeng yayu nuhoni pak muntut sakiminipun pamengku katibipun Bapak Darmaji mereka pungkasnya pun widawati semonggo diajeng siti pinarak majeng beriki semonggo pilih asibira. Thank you.
wes. Mesake. Kurang wayah ya. Lah nek kula nggih gedhen. Oh iya. Gedhe iki nek jam jimunggah ae. Lah nggih gedheke panembah karepe lek ngono ta. Iya no tajud. Oh karepe opo? Beda ro kaya kuwi ra gedheke kuwi. Nah iya. Gedheke amer kae. Ya. Waras, Pak Waras pripun sampeyan. Sak iki larah kene ora dipikir nang waras iki larah ki angel. Oh nggih, nggih. Mula awak pikiran karo liyane kudu waras. Oh cocok. Kene sing laras. Nggih. Nah. Ya ya. Nah, iya. Ya. Yen beseng Masuk toh, Mbah? Wah, telung mainan. Oh, alah. Tiwas pikiranku ki arep mabur kelakon mendring kuwi nas kabeh. Lah, oh, Mas Tiwas bungah ya, Mas. Ada londo. Lah iya. Ya, ya. Bacaan Bye.
Ah jenengan ki lho kok ya. Lah nggih ta. Kacu-kacu
aja. Iya, segede pangapuramu, bapak pemotoran naik kelerunda, mau jenenge yo nyambi. Wah, nyambi ya pas kok mas. Nyambi ya pas. Iya. Lagu ini apa ti? Kacu-kacu. Ceritanya siapa? Nah, menikah yang Minulyo Pak Gesang Suwargi. Guru ini siapa? Nah, guru sampeyan ngaten kok. Iya. Aku ngerti kok kan. Oh iya. Iya. Kacu-kacu. Thank you.
Jai Matur Sembah.